biasa sura marut bawana kono margono samyono wadaya yo teman-teman nyebut doi para buta mekleh banaspati tabrak bocah sing ngomong arep dhewe keryo
Samiyo mandale lera kapit kuliting koto kaya mayung sun unik Semenika tari Buto Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda Bapak ingkang nomor 3 tentu saja menjadi idolanya cewek-cewek. Iki nih Bapak Gedruk. Iki Buto gambarane mripate belilak belilik rambut abang gegirisi siunge dawa hamedeni. Ananging iki sesarengan dilagoni kanthi gayeng kanthi seneng-senengan menika rupa arupa wujud buta raksasa hamedeni menika sampun kena satunggaling tirta suci donga pandhawa saking para sepuh pinesepuh ugi saking sedulur guyub rukun kagungan menika topeng handadosaken rubah wujudipun kados bocah bagus ganteng rupa. Lah iki wis ketok kaya ngene iki, nek mau buta hamedeni gegirisi saiki dibuka hatine Hello Kitty.
Iki imut-imut asline ora galak. Aja meneh Mas Dino kuwi lho. Kuwi gek 6 SD wis wani melu gedruk. Ki cilik dhewe saiki senengane gek angon, pitik, amin bebek, cilik-cilik ngono kuwi. Wingi genep ana 80 digobali soalnya kamare wis ora muat. Oke, terima kasih semuanya iki yang sudah kemarin memberi kadang iki Jumat satu minggu memang di GWSM kita membuka untuk tamu siapa saja yang bisa berkunjung. Nah, nanti bisa berkunjung, bisa bertemu bersama, saling menyapa. Lah kuwi kadang ono sing kena hadiah warna-warna. Wingi zaman ulang tahun sapa kae ana diwehi iki isine gandum, ndok, karepe kon mudhek dhewe kon gawe dhewe ternyata oleh mentahane. Umume ulang tahun lah ya oleh roti to Pak Jo. Iki untuk mentahan iki ana-ana bae. Wingi ulang tahun Mas Pipin oleh sajen, oleh kembang, oleh degan, dupa iki kon kepiye kon ngapake apa kon ra kesurupen to Mas Pipin. Seono malah dadi Pak Jo ora ulang tahun. Ya men ngaturaken dipanuwun ingkang sampun ngersa ngaturaken menika hadiah nggih. Mugi-mugi tansah pikatuk mlumintu dhateng sedayanipun fan-fannya GWSM. Mugi-mugi tansah pikatuk rezeki ingkang matikel-tikel ingkang luwih kathah Mas Jo. Siap. Nggih. Dan kita juga menyapa Pak Jo, penonton yang sudah dari jauh-jauh. Ada dari Wonosobo, dari Kendal, iya, dari Temanggung, dari Yogyakarta, Bantul, Kulon Progo, sapi turute. Kabeh bebarengan Solo 3, Semarang. Iki kabeh kumpul biasanya dong golek hotel dewe-dewe. Nek GWSM main awan biasanya budur kono mesti rame. Dari Jakarta mau esok dari Tangerang Pak Jo. Jauh-jauh sudah ke base camp GWSM ya, terima kasih banyak. Terima kasih. Wis pokoke nek wong apik iki ora ono musuhe Pak Jo. Justru malah oke sedulure. Iya. Nggih. Mas pokoke pripun? Lewat seni menika nambung kali pas sederekan lewat seni menika nggih. Dalam rangka nguri-uri kabudayan Jawi. Iki nek awak dhewe sing nguri-uri iki sapa meneh? Iya. Iki saiki zamane cah cilik kuwi dolanan HP ki ra pedhot Pak Jo. Pripun? Ngasih wong tuane ngasih nungas, nangis agar ditukokke 20.000 sesuk entek. Tukokke sesuk entek. Ngono biasane gawe ngegame. Waduh. Nek ora kok disisipi karo kabudayan Jawi, ora dikei siraman rohani, samare bocah menika dadi bocah bergudul angel kandhangane. Nggih. Iya to? Leres. Ngono dadi ibu-ibu wis pokoke daripada tukoke paketan mbok putra-putranipun tukoke jaranan karo pecut. Iya, iki ben iso ngenalke kesenian ngono. Syukur-syukur le tuku ning Edi Galeri. Leres. Iki iklane rada pinter ya. Iya. Iklane rada pinter mau kuwi permainan budaya luar ya, saiki kudu tuku barang-barang kesenian kuwi nang Edi Galeri. Edi Galeri wonten Pakeron. Wong emang diguyang sedayanipun. Semoga saja penonton pada hari ini semua terhibur Pak Jo. Leres. Walaupun sing nemburi ora ketok ya ora apa-apa. Wis ora apa-apa menikmati suaranya. Engko sing ngarep ben kerekam ketok saka mburi kuwi nang HP-ne kuwi. Iya. Luar biasa sekali juga kita pada hari ini diramaikan dari sinden Tremosnya Indonesia. Siapakah dia? Jeng Sania. Iki bunter-bunter ning mburi warnane putih. Iya. Kok iki kok bunter-bunter kabeh iki Mas Yoyo loro iki. Lho iki sing diarani temanten sarimbe. Ora iki guyon. Sing ngeblas kuwi wis arek rabi di Ngapura ya dipantau. Ning angger ning mburi iki ngomongi ngono wae kok. Sing ngeblas iki jenenge Mas Rudi. Ya aku nek jagung mburi mbok jejerke sindene ya. Iya. Jare wani nambah 20.000 ya. Iya. Ya jenenge sesuk nek mantenan ya ki nggo guyub rukun dekorasi Mas yo panggunge sak komplite. Ya pokoke ngambil kene. Dari guyub rukun. Iya. Kangkungan Kadiluwe salam. Leres. Satu buah lagu pantun panjenengan semuanya. Kita bergoyang bersama-sama, pokoknya adem ayem ojo nganti ono tukaran. Ya masih bersama Sinden Tremos Indonesia yang sudah kondang di mana-mana. Satu buah lagu bareng-bareng nari angger ojo dem-deman dipun paringi Mister Mendem. Dados.
bisa orang anak bojo
Ada Mas Ferry dan Mas Nemo bagi grupnya Indonesia. With